Halo dulur, siapa yang sudah masuk ke desa sini? Nama desanya adalah Desa Kedung Watu, Kecamatan Sumber. Nama Kedung Watu diambil dari istilah kedung dan batu. Silakan buat warga sini yang mau cerita-cerita di kolom komentar tentang sejarah desa ini yang katanya ada sumur Suro. Alhamdulillah lur, ngevlog dino iki langitnya cerah. Masyarakat kene wis do panen pari lho, iki wis damine wis do dileri ning ratan, digaringno kanggo makani sapi. Lah iki ana musolae lur, musolae apik lur. Estetik. Lah iki langite cerah pol lho. Lah ning konem iku langite peteng apa udan ta panas niki lho. Lah iki ana gange sithik lho. Daerah kene Februari iki wis do panen lho. Lah ning daerah enem wis do panen pari apa urung lho. Amek dami ya do rene ning Desa Kedung Watu, Kecamatan Sumber. Nah iki ceritaku lur. Lah ceritamu piye sing wis tau mlebu Desa Kedung Watu iki lur?